akhir penontonmu. Apa? Akhir. Kok iso sempat-sempat ngitung? Hah? Kok sempat-sempat ngitung? Batane kira apa ya ngerti to? Lha iki tok suarane wong akeh. Suara ki ora ketok, nek suara ki krungu. Yo suarane ki krungu yo kae. Yo nek atimu krungu suara gamelan kan. Ah, ora pojok lho. Yo sesuk penontone kek emek jiji ya iki. Pianter sing ragat sapa? Lha kok gue proposal to. Kau tak pernah jangan. Kau tak pernah kau salah gigi. Ngawur baik. Gula dana rakok. Dana ngarepan kau lo. Terus kau gede banget mengarai merah gede ini lo. Tahu. Iki mau gendinya apa? Parung pojok. Pojok. Sudah. Eh? Sudah. Pindah. Mau ni ada tengah. Bien ini yang tengah. Kadang dinas kebudayaan ini saya pindah ini. Tadi melu mojok. Melu pindah. Wah enak lagi mojok. Mojok. Pojok. Mojok karo pojok ini beda. Ini beda lah tak? Nek mojok kuwi tujuannya rono. Ini nek pojok kuwi nggon. Nuduh ke nggon. Jawa ini angin yang kene iki. Angin. Caya ra. Kok iso ngono ta, Cuk? Ya iso no beda. Mung sak urup. Urup sak urup e beda tegese. Watu. Watu. Nah. Ditambahi huruf ka. Oh, watu. Watu lah watu karo watu iki beda apa ora? Beda lho. Beda. Iya ra? Ya, yo. Apa nek? Takon apa nek? Terus? Turu. Ngejak dijujuk iki. Lah aku ditambahi dadi turon. Wah. Dadi turon ya. Nah, nek jeruk iki jeruk karo jeruk sik. Hah? Kuwi. Piye? Jeruk karo jeruk sik lagi kuwi. Lah iki ngantuk kok. Jangan merungsung to, kok. Ngantuk. Ngono kok dijujuk iki awake dhewe. Heh, ngene. Heh, umpamae dhewe piye to? Gak kok gembunge? Gue bercakap, nek awak ini masih sak gembunge. Oh, sak gembunge. Pertanyaanmu nek awak ini dewe. Oh, iya. Gembunge ini lah si Rai ngono. Si lagi der, lagi der. Makok ini jangan. Oh. Jadi awak dewe nek aku kowe wong loro ki nek dagel kudu der. Oke. Piye carane supaya der? Oh, diderke. Iya no. Ora der wegah aku. Ora. Oh. Kene aja diderke sik urung tekandone tok derke. Malah bluk udah. Oh, malah bluk. Guyung ora penak. Ora apa-apa, aku duwe lagi. Layang wong ra kan di bawah naungan Dinas Kebudayaan. Oh, Dinas Kebudayaan Kota Surakarta. Nah, awake dhewe iki termasuk kesenian. Oh, kesenian. Yeah. Sing yang jerone pemajuan kebudayaan. Oh. 10 pemajuan kebudayaan kudu ngerti kowe. Oh, kudu ngerti. Kudu ngerti. Ngerti ra kowe? Ngerti ra? Ya ngerti. Lah nek ra ngerti rono. Rono kowe iki. Bodhone iki lho. Gelo aku di Mas Baleni Banyolan cara lawas iki rambatane cetha, ya ora? Yo no. Kowe ngerti ra? Hah? Ngerti ra? Apa iki? 10 pemajuan kebudayaan. Ora iya to? Ora. Rono. Cocok e. Kowe ngerti ra? Iya. Ora ngerti rono. Yo ngerti. Wong budaya iki awake dhewe iki ra kudu ngerti. Kudu ngerti. Dasare ra di bawah naungan. Ayo to wong ngerti 10 pemajuan kebudayaan. Ah, sing ora ngerti. Ngerti ra? Wah, aku tak dodol iki kok. Ya kok repot iki. Lah ya kok dijenenge dhewe ta ya. Nah, ngene iki tak terus dadi to kandhane kok. Apa apa gagal siji apa apa? Gagal siji apa apa? Angko loro. Ora ora kasih kok dagelane ngene iki. Mula ki nek latihan iki mangkat to, latihan ora mangkat turu lho. Aku mangkat. Mangkat sing rene jajan dari padha wae. Lah rene nek gak mangkat. Ini gak mangkat. Angel temen. Angel aja digarap. Ngono kuwi, kowe nek angel-angel kuwi jenenge dua lelaki. Angel kok dua lelaki? Tuman. Oh, jadi tuman. Ngerti, Pak?
Ora ngerti. Ah, wis iki angel. Ki aku gendong ya. Itu gendong tak gedhe yo. Iso. Tuman tu iki piro? Tu loro. Lelaki. Tumen. Tu iki nek man iki nek maca cara Jawa cara Inggris kuwi men. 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 Ya. Meni merah. Wah. Iki apa? Iki kebudayaan iki larem ora mung wayang wong ta. Ya. Iki ana ketoprak kuwi nggone ranae dinas pariwisata. Nah, awake dhewe ora mung wayang wong ta kudu ana kebudayaan liyane. Kowe ngerti ra? Apa? Kentrung gaya baru. Aku urung ngro, urung ngro. Ana urung ngro tak ajari. Ya ya. Ning ndi? Nek kowe sik nyangkir tak goleke alate. Hati-hati lho ya. Ya. Hati-hati lho ya. Ya. Mau ngejarke to? Heh? Iso. Ngene iki kok kuwi rakan iso. Kae meneh ndi? Golek alat kok. Oh ya ya. Iki aku ora iso lho. Ya iki kok diajari Petro ngaku ora iso. Pedang sapa? Heh? Pedang iki kowe nyolong ngencit ya, Truk. Yo ora nyolong iki kendang. Kendang gue nih sirup dari, kita tahu dinggo, rapenan masalahnya. Orang tahu dinggo mbak jual bae, butuh kuraka. Kayak saya sih sih buat Dewangi ramu melirik. Oh, biar dewe ini kurang nyambung jane. Hei, ini apa? Ini perang yang ada bangun lho. Bukan yang jenis lho. Oke, raya. Ha ha ha!
jenenge Pak Ardo Mimble. Duwe anak loro, anak loro itu. Jenenge Kuncung karo Bawuk. Jenenge liyane pira to? Hei, mbok jenengmu aja saru-saru to. Lah apa aku bacaki kok aku ora bacaki kok oleh jeneng. Anwar Sahid ngono. Bacaki Pak jeneng saiki. Kuwi aja dianggap porno lho ya. Nek cah saiki mungkin sok ora ngerti. Biyen kuwi ana film Bond TV sak dunya kok si Unyil. Oh, si Unyil. Nah, kuwi ana film jenenge Untung Bawuk kuwi nang TVRI. Oh. Ya jaman semono. Jaman semono. Tahun 72. Wah, lha ora. Lah sing dadi kuncunge sapa? Sing dadi kuncunge? Mas, kuwi crita kok ora dadi kuncung. Lah lo bacot tapi jeneng kok. Jeneng. Yo bacot kok. Kaline Eh, gundung. Parian ya. Parian iki. Parian. Yo, sik parane iki. No, ngene. No. Bye.
nrimo ora? Ya nrimo. Ah nek nrimo ditutoke. Aja mandek-mandek kok ditutoke yo. Ana wedhus.
Wong ya aku lagi wedangan. Enak suara kesenian apik men ki apa? Kayak mau kentrung, Pak. Oh, gantian, Pak. Lah kok kentrung kok iso anak wedhus terus sih? Hah? Kok ganti liane anak opo ngono? Opo kuwi duwe? Duwe catetan sing anak celeng. Nah, anak celeng ya iso, apa anak cacing? Anak cacing itu sapa? Teng ngono kae. Opo? Anak kundur-undur kenapa? Iya ta? Opo undur-undur? Nah, Pak, piye? Nek jenenge anak kewan iki mesti ana jenenge dhewe. Lah terus nek anak undur-undur jenenge apa? Lho. Marung do ngerti lho anak undur. Nah, nek umume lho ya. Anak gajah kae jenenge bledug. Anak macan jenenge apa? Anak macan jenenge gogor. Nah. Anak boyo jenenge krete. Wah. Angel men Pak iki ra mudun aja blek. Tak kira yen ngerti lho. Wong perkara anak-anak ora ngerti. Ngene lho, iki ora masalah ora mudeng. Heeh. Iki malah ge tak eling-eling. Anak gajah, anak gajah. Anak gajah betul. Anak macan. Gogor. Anak boyo. Krete. Anak cecak. Bagong. Kok iso bagong lho. Apa anak cecak? Anak cecak ku jenenge Sawiyah. Ah, bojomu to kuwi. Bojomu to kok sebelah dhewe. Wis ora bojomu. Sawiyah, bojomu ndeni. Kae ora nganggusane jenenge bojoku kuwi Giyah. Oh, ora nganggusa. Oh, ya ya ya. Anak kodhok. Anak kodhok ya anu no, cendol. Percel ya, Pak. Ha. Iku mau. Apa? Cendol, percil. Loh, percil. Lah, percil. Aja pen. Pre. Pre. Wah, sing cetok. Cetok. Mesti tak asahne, Pak. Nek jenengan tak asah. Heeh, nek perlu asahan karo sumber kencana ngono. Ya sudah, ya sudah. Pak yo mau yo. Aja nesuk, Sampeyan senengane apa? Kesenian iki senengane apa? Yo, kesenian ini mencari yang intelek. Sekarang tuh banyak budaya yang intelek, budaya yang menjunjung tinggi.